purno nginjak hadsoro selasengipun nggih menika maidatul khasanah saking panjenenganipun Bapak Rama Kyai Abdul Rosid Bintoro. Mugi-mugi sedaya penapa ingkang mangke dipun aturaken sageta beto nggih menika manfaat dhateng keluarganipun Bapak Giono Ibu Muriati Sumprambadu dhateng para tamu sedayanipun. Nggih sadherekipun hadicara maitutul khasanah kala ing ngriki pinangka ngaturaken rentet runtutanipun hadicara ing dalem menika mbok bilih anggen kula matur kirang subasita awet saking subluhi pangertosan kawula kawula nglenggana nyuwun agung pangapunten ingkang kathah ing wekdal salajeng menikun dumateng panjenenganipun Rama Yai Abdul Rosid Bintoro wekdal sakapan kula aturaken matur nuwun saking kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Thank you.
Jroning pasarean genani wadono remu-remu kelingan ngangrangan lain begegek ugek-ugek sak dulit mung samel Wisnu kakang betorismu hiyo kakang ono pari gaya opo dini kakang ismu nimbali marang adhimaku Wisnu. Sapa jagong gandeng aku karo kowe iki dadi kodrat jiwa pamong. Jiwa pamong mengkono ora enteng sesanggemane Wisnu. Jiwa pamong ki aja sok gampang cugetan aten aja ceklek anaten. Pamong ki kudu ngerti karo sing dimong, gawe seneng karo sing dimong. Jiwa pamong ki bisa gaduh kaya dene watake geni ae. Ora ana kok kabeh iki sing bakal mulya sing kabeh kok ora ana. Wis ngerti apa to asline lan watake wong kae. Pamong ki duwe watak kok dene watake srengenge. Srengenge iku duweni watak panas nanging srengenge kae duweni daya padhang. Malah srengenge kae bisa madangi sring bawana wis. Mula dadi pamong iku bisa madangi sing dimong. Karben asem arum dihormati dening para kawulamu. Tuladane kaya dene Pangeran Diponegoro kae. Pangeran Diponegoro kae sedo. Terus dimulyake lan malah kepara diasi, digawe patung dipajang ana alun-alun Kutha Magelang. Malah dadi jeneng Kodam, jenenge Kodam Pat Diponegoro. Populer maneh dadi jeneng universitas, jenenge Undip Universitas Diponegoro. Asline Pangeran Diponegoro kae putra Kanjeng Sultan Hamengkubuwana kang katelu. Asmane Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid Antawirya Mustahar Hairu Cakra Senopati Ngaloga Guwa Selarong. Sayyidin Pranata Gama Amirul Mukmin Kalimatullah. Kuwi Kakang Ismaya. Sing kaping pindho kowe karo aku jiwa pamong momong karo kawula. Duweni watak kok dene watake rembulan kae. Rembulan kae duweni watak adem. Mula ora aneh ora mokal.
yen tombulan kae bedaya ayem. Mula Wisnu, dadi pamung iku bisa aweh katentreman marang kawula ben bisa wibawa kuncur hanjaing bawon asmamu kuwi. Kakang ismung ismake dawuhmu Kakang. Sing kaping telu jiwa pamong, jiwa pemimpin ku ambak-ambak mung pemimpin iso gaduh watake lintang kae. Ambak soroting lintang kae sorote mung merem melek nanging lintang kae bisa dadi wewaton para dagang layar kang lagi ngupaya mino ana teling samudra. Wisnu, dadi pamong iku bisa dadi tepo tulodo. Tembung cara saiki pamongku aja sok sugih janji, sing penting bukti lan nyatane. Kuwi pamong kang utawa nurut saretnya agama Wisnu. Wisnu, kowe karo aku pamong. Bisa gaduh watake mendung. Coba sawangan mendung kae watake gawe giris lan gegirisi. Nang srana mendung bisa dadi srana tumuring banyudan kaya dene sore iki. Wiwit saka jam telu diudani kabeh. Iku aja gelo iki. Malah seneng wong duwe gawe iki nek diudani malah kudune seneng. Mergo nek sing teko dadi turah. Mula dadi pamong iku bisa ngrekso kawibawan kalau cilik-cilik iku aja sok digiri-giri nanging kepara diayomi ben tentrem nggone urip ana ngarsa padha iki. Jiwa pamong ngagema watake segara. Segara kae watake amot, momot lan kamot Wisnu. Pamong iku bisa jejegake hukum bebasan bisa mapar kang mendukur nguruk kang mendelong. Pamong iku aja sok tida-tida nggone nibake pengadilan. Wisnu daya dinayan mat sinamadan ayo golek kaluk kang padha timung Wisnu. Dilateni. Lah wong meniti kok unak-unuk. Kuwi kon rono sprit gayane le. Wetang mbok depe aku, sprit kelas e.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Para asatid, para guru-guru kula, sederek kula, sedulur kula wonten ing Mluthah Cikawal, Tangen, Sragen, Pak Kadus, Pak Bayan, Pak RT RW, tokoh masyarakat, Pak Lurah, Pak Camat, kang kula hormati. Dadi ben ketok kaya wong. Nggih, Muspika dan Ramil, Pak Kapolsek dan jajaran anggota Dewan DPRD Kabupaten Sragen, dari praksi manapun juga, konco-konco video syuting nanti, kinanti saking Sragen. Leres nggih? Saking Sragen, konco-konco sound system, Jawa saking Sragen, ingkang dipun sepui kadang kula Mas Bugel. Dalu menika kula sak kanca matur suwun saged sowan krana nggih namung nderek jangkepi acara walimah kitan ingkang diadani Sohibul Hajat Sohibul Bait Bapak Suparno ingkang kula Giono, omongmu udah racet tadi malah. Lora kayak itu tulisan apa ya? Pak Giono soho ibu. Ini kono? Gorene lah gue kiki. Balik ke aku malah. Lah kok, gue kiki ora kanggo kelasmu yoga kok. Ya. Bapak Ndi. Liki susunan hati coro no kaya. Ya aku ini wong S2 kok mbok apusi. Nah nih susunan hati coro tasukuran wali matur kita anak kulo nomor setunggal Revando Nugroho Saputra. Ngunutok no. Nomor setunggal pembukaan dikir tahlil sambutan Pambagyo Harjo Pak Sumadi Bayan. Inti Maidotul Khasanah Romo Kiai Haji Abdul Rosid Bintoro. Lain jenengnya orang enak no. Matur suwun dene pancen sucine wong Islam ki ana 5. Siji ngendikanipun Kanjeng Nabi wa khusus sarif nggih menika ngresiki brengos. Nggih dadi iku kesucian. Dadi nek enek wong kok sedo kok brengose resik kuwi dilebokke swarga. Lah sing dibrengos engko sik tenang wae. Aja dilaki sik. Kuwi enek dua pemahaman aja terus langsung dikerok sih, ngono lho. Kuwi dalam arti nek brengos ki mung enek pinggir-pinggir. Dadi kuwi malah diguak. Soale ora diguak engko medeni ya. Ngono lho, dikira lele ngono. Lele kok jagung. Lah nek sing ketel-ketel niku enek pemahaman kedua dirapikan. Nah, diresik dirapikan dadi aja nyomros-nyomros ngono. Dadi nek iso kok dirapikan kados Pak Dewan menika. Gimana Dewan? Sing kami putih iki. Lah nggih, saking praksi PDIP. Ngerti aku ya. Melu-melu aku. Ha niki. Sing nomor kalih nggih menika wanet iful ibad nggih menika ngresiki rambut sing ana jero kelek. Kuwi dadi kesucian, dadi aja kulino saru dinulu wong wedok ki rambuté nganti nyemros. Kuwi gak oleh. Dadi sak wanci sedok kok nganti kelek ora rambuté, kuwi papane swarga. Ning yo enek wong kelek ki malah ape nggo krusek-krusek ku ya enek. Nah kuwi wong ngeyel. Nah, termasuk sing nomor 3, wal istidat nggih menika ngresiki rambut sing ana kiwa tengen kemaluan. Dadi rambut kuwi dirisiki aja dingu. Kadang malah gondrong lan. Niku ora oleh. Kok nggone sapa wingi aku maca kadis kok nggone sapa? Ya nggonamu kuwi kok nggone sapa.
gak oleh. Termasuk nuwun sewu, wetak limul abdofir gimana kok ngetoki kuku. Jadi lanang wedoi ngetoki kuku, jaraknya petang puluh dino, petang puluh bengi. Wanek wis tukul meneh, diketok meneh. Termasuk al khitan gimana kok tetak, widati kesucian. Mula, ya wa edewi kini corongan Quran jelas summa auhayna ilaika anittabi milata Ibrahimah Hanifah. Sak banjuri insun perintahke marang sirahe Muhammad elon agama Ibrahim kang Hanif. Hanif ki lurus wis diakoni Gusti Allah. Kaya Supri karo tanah. Lah pripun dasare napa kok saged enten hukum kita menika ihtada Ibrahimah wa huwa banu samalina sanatan bil kudum. Kanjeng Nabi Ibrahim niki nindakake kita nalika ndungkap yuswa 80 taun kanti alat sing canggih jenenge wadung utai petel. Dari zaman semono ki dereng canggih kados sakniki. Dadi tetak ki, tetak zaman kula men niku sih rekoso, Pak. Dadi mung disemprot, kadang semprot ces, ora akeh-akeh obate. Obat pati rasa nek cara Jawa. Urung nganti mati ngono wis jek krasa dipedhang sret. Nganti getih mesak ember kae. Meh kok kaya apa? Meh kok. Meh ki ora, gur kaya ngono lho. Soale ya kuwi netes-netes kuwi. Kowe kok wirawiri wae ngganggu wae to kowe. Lah niki. Dadi kaya ngono kuwi kahanan. Kuwi pake to. Nek pake ya wirawiri wae men sengkleh sikilmu sian. Lah fit fadilae hikmahe wong kitan ki napa siji? Kuwi asline gur ben disoting. Hikmahe wong tetak. Nek nurut saka fadilah Dokter Sobari Al-Qobani ana kitab Hayatuna Al-Jisiyah. Siji, slamet saka lemak yang berminyak. Dadi halat vital ki nek wis dikitan karo sing urung ki beda. Dadi ora keleng-keleng ngono. Dadi upama atos ki ya atos tenan. Orang glembyor. Ngono lho. Cencangan wae sikile. Wong di omah kok wirawiri. Omah iki lingguh aja. Kak ngakon wong sapa ngono. Ngolak rono meneh. Sing nomor kalih banyune uyuh dadi bening. Kuwi hikmah. Sing nomor tiga selamat saka lara nalikane hasapah iki mengembang. Dadi nek jinomi kadang-kadang ki orang krasa mak bedodong ngono. Aku dhisik ki ya kurep ngono. Ujik enom ki. Iki kadis hukum fikih ngono kuwi. Dadi ngerti-ngerti kok anu nonglok ngono. Aku kan ngopo iki aku. Dadi urung tetak ki nyengkal loro. Tapi nek tetak ngono iki kenyataan secara medis ki yang ngono kuwi. Bener. Aku wis ngerti. Kadane aku ning kene iki tenan nyedulur tenan. Mula aku anggere nyang Jikawal mbotahi kaya seneng anggere kiyaine Supri ngebel. Pak niki mengke warga ajeng tasukuran khitan ngene Pak. Pono. Giono. Anu njaluk sak perangkat sisan pra golek rebana liyane wae. Ndak ora gathuk neh ngono. Lah wong rebana ora gathukane lah mbok nganti jileting nek. Nek ngeten lak is gathukane. Tur penyanyi ya kena disawang. Tuwek piye wingi iki jek nomok tuwek. Iki kurang duwe anak. Lah niki. Mula tak suwun kanthi banget monggo. Termasuk nuwun selamat saka penyakit kanker AIDS. Dadi wong dikitan ki penyakit iki do ilang kabeh. Ya niki. Termasuk selamat saka ngompol. Dadi nek wis tetak ki ngompole jarang. Pomo ngompol ki ya tadahe mbahmu kuwi. Ih, wong ora jelas sendiri. Lah ngompol kok diadai-adai sapa?
Ayo, wis ben sauni-unine wong ora genah kok digagas. Lah terus nek kitan kanggone wong wedok apa nek dasare enten, Pak? Dadi nek nurut Imam Malik, kitan tumraping wong wedok iki saben-saben wong wedok kuwi ngamalno petang perkara kok diamalke wong lanang. Cici, ngetoki kuku. Dadi wong wedok ya aja kuleng iku kuku. Mula bapak-bapak nek duwe bojo iku kuku sampean iki mbebayani. Wong wedok anggere kas ketem-ketem ngono wis greget-greget ngono nganti yih. Teko kuwi. Mula aja nganti pisan-pisan wong wedok ngingu kuku. Sing nomor kali ngresik rambut kelek. Dadi kuwi ya kena hukum. Oh, dadi wong wedok iki ya aja nganti keleken. Termasuk sing nomor 3 ngresiki rambut sing ana kiwa tengen kemaluan padha. Dadi wong wedok iki ya diresiki. Kowe rasa mbayangke kowe, dadi wong lanang-lanang. Piye carane kowe aja mbayangke aku dhewe gila kok aku. Ngene. Lho nek ora kok goleki, Lek. Kowe meneng apa ora kowe? Kok goleki mbahmu ki ya bener goleki ning aja diomongke terus kene ngono lho. Nggih, dadi demi ke apa demi kesucian niku kula nggih kerja sama kali bojo. Dadi anggere 40 dina ngoten iki anak-anak kon ngalih. Pun, ayah karo mamah harap nyambut gawe. Dadi aku nek ngarani saiki ayah karo mamah. Oh lalah wong kutho kok kaya wong desa. Nggih, bojoku iki agi pertama iki yang agi setahun iki ngarani aku ayah. Ning bandara iki ayah. Ayah, ayah ndasmu ya. Isin, Mak. Tapi nek sudah lama panggilan itu mesra. Angger ayah, iya mama. Wah, ning ati cles. Sampean kudu aja isin dadi wong desa. Jenengan mengke dugi ngomah sesuk terus dipindah. Ayah, ayah. Kalau bapakmu terus kentir we, kentir. Tarbiyah kesabaran itu memerlukan waktu. Nah. Terus dos pundi termasuk khitan kok sing dilakoni wong lanang? Carane pripun? Menurut Imam Ibnu Qayyim, jenis kelamin perempuan ini terdiri dua bagian. Nah, sing dhuwur itu simbol kegadisannya, lah sing ngisor iku sing kudu dikitan, sing bentuke kaya cengger pitik jago. Ngono. Ora, maca kadis lek aja. Ya roh ning gur teliram-teliram ngono kok. Nah niki. Iku nganti dibentuk rupane kaya biji kurma kuwi sah kitan kanggone wong putri. Oh, niki kadis. Mula kula jenengan sami iki ora entuk ngece wong wedok. Nyambut gair kosa wong wedok. Wong lanang iki grudat udut udat udut bar. Nenek. Iki ya alhamdulillah iki do ngerti. Kayak rokok loro. Ora tau njaluk aku. Seneng aku Samsu. Aku ora njaluk gur ngomong keseneng aku. Ora ngomong aku keseneng aku. Wedene enek iki ya koyo ya enek iki wis iki. Deleke engko dak digaglak curu-curu kene. Niki. Dadi wong wedok niku rekoso. Duwe anak ki nek lara wong edak gak turu lho, Pak. Wong lanang garenggor garenggor. Wong wedok anak rewel ku gur ngisik-isik sewengi utuh gak turu. Jowo. Angger dhisik urung turu, pake nyedak-nyedak. Karo nyenggoli sikile sing wedok. Apa urung merem anake? Bojone yo sabar sik ngono. Gilo, jek urung merem, jek melek, sabar sik. Terus anake krungu, sapa to, Bu? Kucing. Kucing kok gedhe men. Lah kucing garong kok ngono. Niki kaya ngono ki wong wedok. Mulih nek saged nggih niki, kula ajeng gawe ira-iran lakon anak kenek walate simbok. Niki ajeng kowe lakon niki. Dadi engko wayangane ya wayangan ceramah, wayang ceramah soalnya wayange wayang dakwah. Beda nek wayangan asli ngoten niku mboten arep temburi ngoten niki. Dadi engko ya wayangan perang, perange ya apik engko. Engko lagi gede kok. Bayarane rada lumayan kok.
Aku guru saya lho, ngene kok Mas Supri iki ngene. Nek 7.5 terus pun to iki. Mboten napa-napa 7.5 pun mlaku aku ya. Deg-degan apa semono? Demen ora semono lho. Krunguku semono krunguku. Mula aku terus mangkat kabeh ngene. Dadi iki yoga-yoga kowe do seneng. Wah, kok rada bunder iki. Bunder karo di awan mau ning kok. Lah niki. Monggo dipun larah-larahaken. Betalopo kurang guling solayano jatmiko yen wacana kudu manis anakku kabeh padha mlumpuk kene ngger Joko Wasis lan Joko Plontang kabeh aja padha kungsi karo karo ibu ana desa dadapan kene mung aku karo kowe ngger tak rembugan Joko Wasis anakku bocah hanung hanen kita. Kanjeng ibu nggih kanjeng ibu salamah. Keparing kang putra ngaturaken sungkem kunjuk wonten ngarsa paduka kanjeng ibu. Iya ngger anakku bocah hanung hanen kita tak tampa gawe bombong rasaning ibu. Ora lihat pangestu ning ibu moro gage tampon anakku lanang bocah bagus Joko Wasis. Nuwun nggih kanjeng ibu sedika ngestuaken dhawuh kapundi. Saking kali damar paduka kanjeng ibu salamah. Joko Wasis. Kakang Joko Wasis adi mulaneng aku Joko Plontang ngaturake sungkem. Iya yai Joko Plontang ndak tompo yai. Ngati ngaren janur gunung kowe ngadep ana ngarsaning ibu ana parigah ya pengger matur Joko Wasis. Kanjeng ibu waleh-waleh menapa do kanjeng ibu kepingin badhe nyuwarga akan dateng kanjeng ibu kepanjang putra badhe nyuwun pamit. Badhe pados bedalman negara Darussalam. Badhe ngadep Gubernur Abdul Aziz. Ingkang anak wayah lan sekarwangi. Milo dinten menkulo nyuwun pamit nyenggir. Anakku Joko Wasis opo kowe ora seneng ana mapan desa kene wae. Desa kene iki saiki wis desa maju nyenggir. Wis nandur tebu karo roges wae. Karo ngunggahke tebu wis batine akeh. Ora sah ning kutho nek dadi wong kutho kowe malah lali purwo tuk sino lo Joko Wasis. Iya Kang. Ora sah kowe nyang kutho. Adane wong saiki wong desa nyang kutho ki terus anggere ning kutho pirang-pirang sasi ngono terus ora eling karo bapake, ora eling karo ibune. Iya yelan kanjeng ibu kula nyun pengestu ke ulo badi sowan dateng Darussalam. Iya nek pancen begudung utawa waton ngira pengestu kunda ya nono ojo nganti kong singgawe yang kira.
kang mengkalangi menaklar pandang. Joko Plontang aja nikake kakang Joko Wasis. Untapno nang gerbang kono sing ati-ati. Iya. Ta untape kakangku ben iso mulya nggone padha mlaku ben entuk ganjaran. Ning sing ati-ati yo ngger iki akeh bajing loncat yo ngger. Salan pikudurikum anakku mandek sik jagong karo ibu. Iki ana ngendi, Mak? Iki ana tlatah mluntah jikawal sragen tangen. Ana daleme sapa? Ana daleme sing di omah kene nggere. Pak Giono karo Ibu Giono wedok. Iki duwe gaya apa? Tembung rejang herena sufit utawa tak ki anake. Dek sapa? Dek Ril Fadu iki mau. Tak kudang muga-muga dadi anak sing saleh, piguna ning wong tua agama kok nggih. Iya. Mula anak kedudukane dados anugrah, wis enek perjanjian saka pangeran lho, Nduk.
apa. Wa minhum man ahadallaha la in antana min fadlihi lanasa taqana wa lanakunana minasolihin. Lan ing antane saka menungsa wis padha nganakake perjanjian marang Gusti, saumpama Gusti paring sebagian saka karuniane marang aku, temen aku bakal sedekah lan bakal dadi wong soleh. Nanging usana kabul usanane falama atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallau wa hum muridun. Ing nalikane Gusti paring saka karunane akeh wong do kikir lan mlengos saka kebenaran, Nduk. Mula aku ngajak marang sedulur kabeh, ayo padha yakin marang Gusti lan pangerane. Aja sok beda-bedakan siji lan sijine, mergo anake anugrah ditirakati didongani kabeh. Mula Nduk aku karo kowe sak kanca ning kene kon ngibur karo ngiras pantes ceramah cara Jawa wae. Karo hiburan. Aku ning kene iki ya ora kok pisan pindho, tak etung sing papat iki lho Nduk. Wis ping papat iki ya nganggo wayang kabeh nganggo. Ning sing ngiringi beda-beda Nduk. Jaman ning daerah kono ki ya diringi rebana. Nggone Mbah Mbah Parno. Aku kelingan aku. Kono. Kono kae rono. Kono iki lho, ngono iki lho. Kono, dadi rono kae rono. Nah, ning kono kuwi. Wah, aku mbudidaya luar biasa. Heeh, ning kene iki ya maindit ning wayang, ya maindit ning pengajian. Pancen ya kudu ngono. Dadi aku karo kowe dikenalke siji mboko siji luwih dhisik iki kopo grup piye? Iki grup tansah eling saka Palur Mojolaban sing sepuhi kadangku nom Mas Dr. Nade Sunyoto Eskar sing ngendang menika. Menika dosen STSI ingkang sampun marambah makaping dipun timbali teng Singapura. Menika Mas Nyoto Eskar. Eskar menika sedia karak, dadi dikira sarjana seni ora sedia karak. Lah menika penyanyi kang pun kondang sok mlebu nggon tipi-tipi utawi terus ragen pangen seandane niki Bu Yeni menika pesinden saking Tulungagung. Asli hijrah sak menika wonten Mojosongo. Pun gawe omah kalih bojone. Kagungan putra setunggal. Syukur ning Gusti Allah niku sampun meteng malih. Menika sampun gangsal wulan mlethek. Dadi menika Bu Yeni. Wis Yeni iki angger tenan. Angger bar mbayu niku pamore pecah muncar. Lah ya gogo kene ora payu pecah ndase malah. Bedane ning kono kuwi. Ah menika Mbak Marta Wulandari. Menika guru TK utawi guru PAUD wonten ing Ngadiraja Wonogiri. Gandeng ning kono ora payu terus dodol tolet-tolet. Menika Bu Marta. Nduk coba sitok mboko sitok luwih dhisik gawe hiburan ora ketang mung ragu Nduk. Apa? Aku dhisik dicrita kok nggih. Dhisik ana kerajaan hebat ning iso mlorot kabeh. Mergo ora percaya karo kancane. Kerajaan apa? Kerajaan rokok. Rajanya bernama Raja Ardat. Duwe anak jenenge Kansas. Nah, Kansas kuwi dicolong karo disamtu disekap ning gudang garam, dijoto sing nganti bentul biru kabeh kuwi mau. Akhire digoleke obat tabib jenenge Malboro. Diobati sehat dadi sampurna. Sampurna kurang trimo gawe omah koki menara. Nah, menarane ben ketok dikoki bintang buana jiglok mergo digrendel disruduk kerbo kuwi mau. Mula aku gawe lagu Aja Udut iki lagune. Nek do kepengin nurip dawa aja udut sing bawa Mas Sunyoto sedia karak. Engga. Udut. Udut iku sing ngrepot karo dhewe
Dadek noruki awakmu. Aku kurang nembangan gagas. Duit ilang muspro. Sepilitan mai dahi. Do mandeko yen jaluk umurmu do. Ning ya kanca-kanca aja percaya wong nembang. Soale wong udut ki ora kok terus ndak umure ya ora. Wong udut terus malah urip terus ya ne. Sing ora udut ki malah mutar ya akeh. Dadi aja sok kulino percaya wong kuwi lak gruwang bawa. Wong golek duit ta udut ya ben. Yeah.
aku dhewe ngger aja udut ki nggo ngelingke nek sing duwe lara paru-paru ya dimandheke sik. Nggo ben awet do urip. Kaya aku ki ya leren sik. Saleh kene nggo dudut neh dadi nganggo leran-leren ngono kuwi. Mula awake dhewe iku ora entuk ngenyek wong, coba bayang jaman Mbah Karno. Orde lama berdiri Pak Karno ki tahun 1915 ki nyantri nggo Mbah Kul Bangkalan Suramadu Medura kono nggih. Nalika bayange Mbah Karno ki pernah dilus-lus sirahe karo Mbah Kulil, "Gus, somben kowe dadi wong gedhe ning ngerti ya Gus, dadi wong gedhe ku ujiane ya gedhe." Niku jaman Mbah Karno, Jenderal Sudirman ya mengkono. Mbah Jenderal Sudirman ki pahlawan nasional hebat. Duwe lara paru-paru nek pidato ditandu dipikul digotong ning selantang mergo duwe kekuatan daya ya kuwi amalan wudu nduk. Mula tak suwun kanthi banget, ayo kabeh nganggo tata cara fikih ben awake dhewe slamet donya slamet akhirat. Mula nderek titip nek enek wong duwe gawe ya tahlil kuwi penting. Syukur nganggo Yasin, nek ora ya pokoke tahlil ora ketangmu la ilaha illallah. Wong Kanjeng Nabi paring dawuh nalika akhir yuswamu kok iso ngucapke la ilaha illallah dagol al jannah lebu marang swarga. Ngono, mula aku ya gawe tembang. Aku ki dinobatkan karo bupatiku dhewe. Bupati ngendi? Bupati Sukoharjo. Bapak Haji Wardoyo SHMH kuwi aku diarani Dalang Suragento. Nek Bupati Karanganyar Pak Yuliatmono MM kuwi aku diarani Dalang Degleng. Kok ana sejarah ngono mergo ya wayang aku saiki kena ditonton, wayangku saiki apik masalahe. Apa iya ya engko dibuktekke wae apik apa elek nek upama elek ya sepisan iki wae kapok. Ora iki arep tak undang meneh ning aja diundakke regane. Angger ora mundak ngene terus pokoke. Ya engko nek gur sithik ngono ya wayange mung loro. Lah ya ditonton rupiahe kok nggawa gedempih iki ya nganggo wong ning aja kulino mikir yen nggon polus aja kulino mikir bisaroh lho nggih. Kuwi ora prayoga, aku ya mung guyon kok, Mak. Aku karo warga Mluntah ki tenan, endi ana endi kene. Syukur nek wis menyatu karo warga Mluntah kene, muga donya akhirat dadi sedulur. Amin Allahumma. Amin. Ya mara gage kaya ngapa? Modele dagelang degleng.
kanca-kanca tansah eling nggo hiburan. Mula nduk ben kelingan warga ing mlutah. Mlutah janji kawal kene ana dalu.